Mulyan galuh kaneng buta suarane gemprong-gemprong yen pancen kowe iso mateni buta kae kowe bakal entuk kanugrahan ya sampurna. Pori sedeng narendra yaksana laku kang mawaliya ingkang latara bujreng breslanat setan padha gegojegan ana satriya Gung Birawa ngadang no tengahing dalan prapatan kowe sapa Gus? Kadang panenggak Pandhawa satriya unggul pawenang Raden Werkudara. Kowe Werkudara, ya aku Werkudara. Ah, kowe sing tak goleki. Ah. Wah, bareng ngerti yen aku Werkudara. Wis jogetan jengklak-jengklek. Wis yaene bareng kober jengklekan. Ayo sak senengku to. Jengklek ora wong awakku dhewe. Ora kowe sapa? Kowe takon karo aku. Satriya panglebur gongsa sing wis abadan Sukarya Kumbakarna. Karepmu arep apa? Persajan wae. Aku ruwaten ora iso. Wah, aku moh gawe celakane liyan nadyan to kowe buta aku moh. Kuminta gawe sangsarane liyan. Yen pancen ora gelem malah aku tak sampurnake dhewe. Yen to pancen kowe arep gawe wisunane si Werkudara ayo. Tandang ana si Werkudara. Maju mrenak kokop ketemu maju tak idak suwek telakmu aja takon dosa wis.
sapa Werkudara? Kok kaya wong bingung. Wah, gelo rasane atiku. Gelo piye? Mungsuhku ilang. Mungsuhmu ilang? Iya. Ilange kepriye? Atak paten tak tamani kuku Pancanaka ilang tak kedhetake. Nalika ngarep pun Kakang rak wis paring dawuh. Si Adi yen kepengin kamulyan, Wahyu ku ora kudu kamulyan. Wahyu kuwi bisa uga sok ngelmu, bisa uga sok kekuatan. Kasekten. Lah, iki mau kumarane kadang mudane Prabu Rahwana biyen. Sing jeneng Arya Kumbakarna. Kuwi nadyan ta wujuding buta, nanging Kumbakarna kuwi ya klebu satriya. Ngugemi jiwa kasatriyane. Nggone maju perang ora mbelani angkara murka nanging mbelani bumi kelairane. Ora lila yen to negara Ngalengka kowe mau dosa asik bangsaning Wanara. Mula nadyan to temekaning pati labuh karo negara. Ya duweni jiwa kasatriyan. Mbok tibani kuku Pancanaka ilang saka Pandulu. Manjing menyang Wentis, tegese menyang pupu. Pupumu sing tengen. Kena apa pupu tengen? Sebab pupumu sing kiwa rak wis ana isine. Isine sapa? Gajah Sena biyen. Nalika Si Adi lair wujud bungkus, sapa sing bisa ngruwat kawan Si Adi ora liya Gajah Sena. Rikala semono mbok paten mbok sempa gadinge. Gadinge tememplek ana jejempolmu dadi kuku Pancanaka. Terus Gajah Sena manuksma marang wentismu ingkang kiring. Lah sing tengen dinggone Kumbakarna kuwi mau. Loro-lorone ngatunggal kuwi ya Di, kuwi mujudake kekuatan. Wah, mengkono ya. Wis arep apa meneh? Meri meneh lawan Janaka. Pun Kakang ya paring dawuh, persajan bae najan Janaka kuwi mau antuk wahyu ning ratu. Ning ora bakal Janaka kuwi mau bakal dadi ratu mbok menawa besok tedhak turune. Yo. Ngerti sing tak karepake? Yo, aku wis ngerti bagus. Ayo diaturaken kesari Yayi Prabu Puntadewa. Yayi Samyaji. Kula wonten timbalan iki ngadhawuh Koko Prabu. Aduh, Yayi. Kanugrahane ing tanpa pepindhan ingkang raya kekalih Yayi Arjuna dalasan Yayi Werkudara. Anggenipun Lelana Brata nyatanipun saged nampi nugraha Wahyu Kanarendran pun tampi kalawan ingkang rayi pun Arjuna dene Wahyu kasantosan tinampi kalawan ingkang rayi pun Werkudara. Mekaten Kanjeng Koko Prabu. Inggih Yayi.
nggih mangke rumiyin badhe ingkang ngarayi kekalih nampi kanugrahan menika inggih boten lepat saking Sinuwun nata jaratan mati Prabu Kresna. Dikala semanten memba-memba dados Sang Tapa dados pendhita nyatanipun punutus kaliyan dewa makedhaken Nugra Wahyu Sri Makutarama. Iya Kyai Semar. Kakang Semar aja mbok dhuwur-dhuwurake. Niki mboten dhuwurke, kok nyatanipun kasunyatanipun ngaten. Mila kanthi menika sinuwun kula nggih namung nderek ndedonga ing atasipun kula menika namung tiyang alit. Kula namung batur. Nderek bingah. Momong kula saged nampi kanugrahan langkung-langkung Ndara Werkudara. Senopati ning negari ingkang sampun nampi kasantosan. Nggih kasantosan menika nggih saged lumuntur dhumateng sedaya para senopati lan para bapak-bapak TNI ingkang sami ngawontenaken pahargyan ambal warsa ingkang kaping 17 sekawan menika sinuwun sedayanipun nampi kanugrahan kasantosan. Santosa nggih lair inggih batos. Mugi-mugi retuning negari tumunten enggal sirep saking keparinging Gusti ingkang temanipun. Ing Nuswantara menika nampi bagya mulya lair trusing batin saking darmanipun para kadang-kadang TNI sedayanipun.